Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti lan pakaryan-pakaryan agung dalem pakaryan kawilujengan. Gusti Yesus dados panjalmaning Allah ingkang kersa tedhak ing alam donya, asungsih palimirma dalem supados nebus lan ngorbanaken diri dados tebusaning dosa. Lumantar panjalmanipun Allah, donya dipun bikaaken korining swarga lan umat manungsa kepareng mlebet yen pitados ing panjenengane. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak sansaya ngrumaosi kados pundi pitados ing Allah. Sakaria ingkang wiwitanipun boten pitados bilih Elisabet bakal nggarbini lan kagungan putra, Sakaria dibungkem dening Allah. Saengga lesan lidahe ora bisa nyuwara, ora bisa ngandhakake lan wewarta apa sing kelakon rikala Sakaria mimpin sembayang ana ing padaleman suci. Tiang kathah namung nggathuk-gathukake ana perkara sing kalampah rikala Sakaria sajroning sembayang ing padaleman suci. Injih menika dipun katingali malaikat ingkang awewarta bilih Elisabet nggarbini. Lan waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi estu Ibu Elisabet nglairaken putra pembajeng ingkang dipunantu-antu ingkang tinengeran asma Yohanes. Tembung Yohanes menika ateges Allah penuh ing sih palimirma. Mila menapa sing sampun dipun ngendikaaken malaikat estu kalampah wonten ing brayatipun Sakaria. Lan Sakaria ingkang boten pitados, Sakaria ingkang maido pranyata boten wonten dasaripun. Menapa kemawon ingkang dados kersaning Allah saged kalampah ing gesangipun manungsa. Nggih mbok menawi sacara logika nalaripun manungsa sepisan malih ora gampang ditampa. Sakaria lan Elisabet ingkang sampun gesang bebrayatan dangu lan ngantos yuswa lungsih, yen digagas-gagas ya wis ora bisa kagungan putra, menapa malih Ibu Elisabet menika gabuk mandul ning pranyata yen Allah ngersakake apa sing dadi kasisaning pikiraning manungsa menika boten kabukti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 57 ngantos dumugi 66. Nalika samono Ibu Elisabet wis tekan titi mangsane babaran lan babar putra kakung. Tangga teparo
lan sanak sedulure padha ngrungu anggene Ibu Elisabet nampa nugrahaning pangeran mau padha melu bungah. 8 dinane jabang bayi disupiti, wong-wong padha mara karepe arep padha ditengeri jeneng Sakarias nunggak semi ramane. Nanging ibune kandha, ora, jenenge Yohanes wae. Wong-wong padha mangsuli, sanak sedulurmu ora ana sing kaya mangkono jenenge. Nuli ramane disuwuni sasmita, kersane arep dijenengi sapa? Sakarias mundhut sabak lan nyerat, jenenge Yohanes. Kabeh padha njenger. Saknalika kono lesan lidahe Sakarias kabuka, banjur munjuk memuji Allah. Tangga teparone padha wedi lan kabare sumebar ing pagunungan Yudea. Kabeh sing padha krungu padha batin, bakal dadi apa bocah iki, awit astaning pangeran nunggal ing bocah iki. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dinten menika kula panjenengan kaparingan wewarta bilih Santa Elisabet lan Bapa Sakarias nampi nugroho agung saking Allah injih menika momongan ingkang diparingi asma Yohanes. Menika temtu dados pitedah tumraping brayat-brayat sepisan malih momongan menika nugroho dalem Allah. Awake dhewe jejering titah menika nggih sakderma nglampahi, yen diparingi nggih matur nuwun, yen boten nggih tetep matur nuwun. Ampun ngantos merga ra duwe anak utawa ra bisa duwe anak terus nggo alasan pegatan, nggo alasan pedhot katresnan lan bubrahake gesang bebrayatan. Awit manungsa suami istri menika berusaha sing nyembadani ya Allah. Merga naminipun putra sepisan malih ing kitab suci Allah cawe-cawe. Yen Allah ngersakake ya bakal diparingi, yen Allah mboten ngersakake ya ora bakal diparingi. Titahing putra menika mboten namung merga hawa nepsu antarane wong lanang karo wong wadon, pancen mbok menawi sacara kamanungsan lenggawe menika merga nafsu, merga katresnan antarane suami lan istri. Nanging yen kula panjenengan maknani bilih putra menika nugrahaning Allah, lajeng nggih tiyang sepuh jejering bapa lan ibu anggenipun ngrawat ngrumat putra menika sak sae-saenipun. Merga iki nugrahaning Allah ya kudu diopeni tenanan, aja ngasih disia-siakan. Ingkang kaping kalih, Ibu Elisabet lan Sakarias anggenipun paring asma Ngowawayadat, awit Allah lumantar malaikat dawuh supados dipuntengeri asma Yohanes. Yen umumipun ing trah Yahudi menika nunggak semi bapakne, asmane ya ana Sakarias. Ning pranyata ngelingi dawuhing Allah, Ibu Elisabet lan Bapa Sakarias nilar ego utawi pepinginanipun utawi kebiasaanipun sing sampun kalampah, wani ngemongake kersaning Allah lan nilar apa sing dadi pepinginane pribadi. Saengga Bapa Sakarias lajeng saged ngendikan malih. Sakarias mundhut sabak lan nyerat jenenge Yohanes. Kabeh padha njenger. Saknalika kono lesan lidahe Sakarias kabuka, banjur munjuk memuji Allah. Yen umpaminipun Sakarias tetep kekeh paring asma kagem putrane menika nunggak semi Sakarias, mbok menawi Sakarias tetep bisu ora bisa omong. Ning rikala lajeng Sakarias manut bangun miturut marang kersaning Allah,
sakarya saged luar saking paukuman sing diparingake Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami kanthi wantun bangun miturut dumateng Allah lan ngemban menapa kemawon kersaning Allah kanthi setya, kula panjenengan nggih tansah manggih kawilujengan. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.